sih transfernya? Ada deh. Oh iya. Pidana kenakalan kok. Aku kek. Niatnya didel loh. Apa? Suarane loh. Apa luput? Kok njur ngono? Lho bener mboten. Lho lho rak tenan to iki ngono diposting nang Facebook 200 sak kandange. Padake apa mau kaya apa? Rase. Rase iki apa? Rase iki apa to? Sejenis luwak. Oh garangan. Garangan wedok ngono to. Heeh. Garangan wati. Kowe garangan. Heeh. Jek kowe apa? Aku buat nek garangan. Kok teruwak. Teruake putih apik. Ha iya. Iki yo putih lho mangsamu. Hah? Eh? Yo meluntuh lho mangsamu. Meluntuh. Skin care kaya perawatan kaya. Tresna telos. Aja karo guyu. Nyapa? Nadian. Iki slake. Matur nuwun. Sapa sing ngidu mau nggih? Ngidu kok iso mak. Eh alhamdulillah. Matur sembah nuwun dalu punika kepareng manak sowan wonten ing kalurahan Bendungan. Wonten ing mriki para panitia saha sedaya penyelenggara acara nimbali dumateng Petruk sak rombongan matur sembah nuwun. Mugi datesna srana panglipuring para warga wonten ing tlatah Bendungan Sleman Sleman. Bendungan Karangmojo. Gunung Kidul Dik iya matur sembah nuwun. Kanthi kawontenan ingkang ngremenaken dalu punika alhamdulillah dipun susul rencang-rencang saking seni tatah sungging wonten Mas Tian lan wah kathah pokoke matur sembah nuwun. Ki Sulis Broncong ugi wonten. Ah menika menawi menika sampun bakunipun ansor laras. Anggere di senggol ngono kok njur senenge. Kalunge anyar wah jan dinggo nganti kaya nganti kaya sing kae lho sing tung nak nak wiki ambyar terus mubeng nang perapatan. Ayo alhamdulillah mugi-mugi sedaya ingkang sampun kelampahan saged dados srana rumangketing para warga ing tlatah Bendungan Karangmojo sedaya kalampah kanthi sae alhamdulillah sinasa kala wingi jawah
ndadosaken rada mblekok ning ya iki ya. Wah, iki wis kepanasan sak awan mau wis garing alhamdulillah. Njurake tak montore kanca-kanca ana sing blesek ya mergo montor gedhe abot dadi lemah ki ora kuat nek nyangga. Wis montore dadi awel katak sini kuwi mau. Sambat sebut montor kuwi ambles ya aku ora nggo watu. Ngerti nggo bataku dhewe aku. Terus aku muni mau reti nggo bataku dhewe kimpul kok ya baper ae. Dumeh kaya bataku prae. ya mboten. Matur nuwun. Tak njeluki kakangku karo adikku nganggo tembang. Rujak jeruk men seneng atine. Menyuro Mas, tak tembangan apa tak bawanane dhewe. Idak-idak. Latihan. Idak-idak latihan ngemut gender. Di dawuhe Pak Diparjo ki dhisik pisanan aku ajar mayang, kowe nek arep latihan suluk, lambemu ki cocok-cocokno karo gamelan kuwi. Tak praktekne nyonyor cangkemku. Terus ana meneh saran iki saka Pak Bambang Wiji ya, aku isih kelingan banget nalikane ning wetan kuwi wiladeg. Aku iki nek arep ngapalke larasan, dadi nek kuwi misale urung apal laras pelok. Kowe gamelan kaya nek wong pondok ngono lho ngapalke ayat Quran kertasnya diobong terus diombe. Kuwi gamelan kuwi pok obong terus pok ombe mengko apal larasan. Melonyoh gulune. Kadang neng tengah lawang. Ya, ngadang neng tengah lawang ki ngenteni Pak ne mulih kerja. Lagi menunggu biasane iso nggawake jajan oleh-oleh some batagor apa-apa. Rajang-rajang iris. Iris. Nah, iki janjane bawa kanggo putri ya nyadong tiang kakunge ya mulare race roca tan kendatan sah cawi mugine mugiyo mugiyo mugine mugita tiya kowe nek mbangane kowe kleru aku wae mugita tiya campi karo cae kinacer cero neng layah lambah lambah gula pasir Jawa gula Jawa wekang lombok ijo lombok rawit lombok rawit wit wit terus entekno tro oh ya ora suwe aku suwe wis iki tembang kok kowe wis ana ora suwe bapak nedo lewos teko coba kro iya Yeah.
seru. Selamat datang di hati mesarjo kuyup panggung kopi kutaya mure ngamoto kuncoro saindaye nuswanara mangkene kiki. Kulan wandro padha-padha awake dhewe iki padha-padha ledayah nek kene ya mengiki sowan ana ing kelurahan Bendungan kelurahan Bendungan Karangmojo iya adicara hari jadi kelurahan Bendungan sing ke 108 wah seabad punjul pulung tahun koyoke wis ya mulane kuwi nek 180 tahun kuwi lagi seabad punjul 80 wah iya. Iki sahabat 108 sahabat punjul 8 tahun. Nah iya. Ngono. Padha umure dhewe luwih tuwa saka iki. Apa iya? Lah awake dhewe iki ngetutke ke jaman Ramayana. Iya. Terus Mahabharata. Sing kae lho, terus sing India kae. Oh India. Awake dhewe ra melu sing kae. Wis pokoke Mahabharata. Ha iya. Sing Mahabhara. Ayo wis ngono kae. Iki delok-delokanmu kok sinetron Perindapan. Kuwi iki pewayangan ora kok sinetron Perindapan iki ora. Iki senengane kok ora. Ayo. Karo sing kae ana bocah warnane biru keclop wenter. Kayake Krishna iki Dewa Yanyo. Heeh to. Heeh. Iki senengane kok ora. Aja. Mulane kuwi. Aja. Apa? Kopi nggih. Wah, mau gara-gara rong lekas wis netawa kopi. Kopi, Pak. Kopi. Jeran kopi mboten. Ah, nggih, nggih. Kimpul nganti ngono. Iki nembe disuwuk gamelane ampun bengak-bengak. Ning Pak, aku salut karo bapak siji iki, Pak. Semangate luar biasa. Aja. Mesti jatai rokok ya entuk enak enak ayo. Aku mau lah jarum super loro wae dijaluk sing ngedram siji alasane ngene iki tapi piye kowe nek jarum super ora den yo kowe nek jatah gudang garam kowe tak nehi nek iki gandeng jarum super kene tak peke ya kono aku yang ngono. Ora apa-apa. Ha iya. Wong aku ya ora tuku. Ha iya. Mulane kuwi. Ha iya. Wis ikhlas aku nek mung perkara udutan nek ikhlas. Ha iya. Wong aku kuwi ngono kuwi bukane kok tak udut, bukane kok njur entuk jatah terus tak udut ngono kuwi ya ora. Lah. Tak ijone sabun. Oh. Wah, omahe boros tenan ya. Wong kuwi kok do rajin men adus ki aku. Aku ki sangkale arang adus to, Reng. Pisan adus ki lha kok sabune gari cilik. Ah iki
aku adus ning kamar mandi etan. Ya, sing aran dienggo adus. Dadi sabune sih gede. Ha iya. Mereke Harmoni. Ha iya. Wah, kuwi enak tenan ambune. Ha mulane kuwi. Heeh. Ha iya. Ana pamundutan apa le? Ana. Apa? Ya sing diaturke iki sing basa klasik-klasikan bae. Oh iya. Iki ana wektu seperempat jam. Ha iya. Iki mau goro-goro kok mung setengah jam. Ayo wektu kaya Mas. Iya. Iki pokoke taun iki iki target tancep kayone jam 3. Oh iya, kudu wis tancep kayon. Oh iya, malah keporo kurang saka kuwi. Ha iya. Kadang aku ke ujian sekolah ya. Ha iya. Iya iya nah, aku iku engko jam 2 baline. Nek ora kepengen. Iki ngene Kang Gareng, lha piye? Gandeng aku ya ujian ya mesti wae kabeh padha maklum. Ha iya. Dadi iki ora oka-oka minangkani pamundutan. Mergo iki mau pamundutane ya mung sithik. Iya. Ha iya ora apa-apa. Gripek gedang gripek telo apa nyithik tang dumrata. Kose ta iki lagi omong wis kok ya yo ya yo. Sinareng apa Kadik? Ora urung tekan kok ya ming turu. Ha iya. Aku kan ngomong isih. Hah? Wah, alhamdulillah. Oh, gara-gara tuh enggak jati. Lah ngopo tuh enggak jati? Apa nyandungi Pak ya? Ora ngono lho kok. Gubuk asmara mau lho pamundute. Wah iya, mau rung dipinangkane. Oh iya. Iki gubuk asmara digawe ayak. Oh iya. Ayo. Dek dek tung dek dek tung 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 ding tung dek dek ding. Kok malah lu sing jumeng klung. Ding tung ding tung na ding tak nandeng tak deng ding tak tang ding tak tak de kelingkin tak ketak plakat iki plak genting iki blek iki tak kendangan kok ya. Sekarang cangkem saisane. Ha iya. Ayo. Apa gubuk asmara digawe ayo. Aku wis pro iki lek nyrencem. Oh ya. Wis ora dheweke, ora dheweke Mas Jan Bajigur. Aku wingi ning semen liyane serpek aku ayak dhewe. Nang liyane wis nune no wis liyane wis rang ora aku wis ngene ya aku ngono ora kancane kok do tabuhan banter aku terus ngene awe kaya ora ngrokke apa-apa sangko angler tenan ayak jalu mampang yo jan iki wah marai wong iso tangi dadi turu ha mulane iki ayo mulane gubeng asmara ya ana bawane apa anjasmara kaya asmara ndono beda karo gubeng asmara beda nek apa asmara ndono kae iki siji kae gending ning nek apa gubeng asmara iki bawane nganggo pocong ngono heeh oh iya ngene iki kepiye to nyingkar nyingkur ngono kuwi ben dipinangkane karo Mbak Yoko. Oh iya. Ben padha duwit. Iya. Aku arep njaluk jumenenge. Sapa? Sapa ge? Sapa ta? Sing rambuté kaya rase. Kok njur ngece kaya rase. Wah, jan. Pokoke jan wis kaya musang. Kaya kucing ngoren. Ayo karo sing mbake wetane sing kaya rase kuwi. Sapa? Mbak Niken. Wah ya. Ora kok le sentimen kuwi ora. Ora kok le dendam kuwi ora. Ya seragame Mbak Niken iki beda dhewe. Iya, dadi liyane iki kene iki ora ana kaya mutiarane ngono ning kuwi ana. Ha iya.
nganggo kowe iki dadi kaya anu. Kaya apa? Kaya sundel bolong kecemplung. Kaya sundel bolong ngawur men. Ya ana no, Mbak Via karo Mbak Saras. Via sapa? Udu ta ki? Udu iki wah jan wis blawur mataku kowe. Wah, jan wis tiwas aku arek ngedeke kimpul. Nah iya. Oh, di Sepati. Oh iya, sing Slendro sing band Jumbo karo lagune, ya Mas. Berdiri. Mangga. Tenan to iki ngono diposting ning Facebook 200 sak kandange. Kagake apa mau kaya apa? Rase. Rase iki apa? Rase iki apa to? Sejenis luwak. Oh, garangan. Garangan wedok ngono to. Heeh, garangan wati. Kowe garangan. Heeh. Jek kowe apa? Aku mbok nek garangan. Kok truwok. Truwoke putih apik. Ha iya. Iki yo putih lho mangsamu. Heh? Ya meluntuh lho mangsamu. Meluntuh. Skin care gak ya, perawatan gak ya? Banyu pesusan. Nah, pesusan, tajin gitu lho. Gurau. Anggur rendem, wes putih kaya beras. Dikom, ganti medok ya lho. Terus gue ralat suwe, nek ora diraupi dipangan bubuk. Kayak nganti ngeluntung. Aya, Mbak Saras kalian Mbak Niken juga yeah. Tanggung buatan pinangki. Oh, tanggung buatan bangga apa? Wih, bengi nak ketemu. Oh iya deh. Tiap malam ketemu. Nah, mulane niku kedah refreshing selalu. Aya, murake tang apa tang apa? Neng Mbak Niken kan jangan lewat tuh. Aya, Mbak Saras yang ngono wih bar ketiduk gurune anak. Guys. Sin aku. Heeh. Iki ibuke Nara. Nggih, leres. Ndak kok mboten dimong putrane, mboten job lama. Wah ya. Iya. Heeh, di bawane Mbak Pocong diwutahke. Wah ya. Sapa ki pingsut? Tempimpah. Garangan sik. Lah kok njur ngono ki lho. Untung ya. Mbak suwe. Mbak Niken iki saya suwe saya apa ya? Apa nuwun sewu saya berisi pada apa bahagia berarti. Bah iya. Saya gemai. saya sipit. Ah iya. Nggih sik tak weruh. Ora apa-apa penting ora mangan gapura. Ah iya. Nah. Wah, Pak Ipung iki saya peding jan. Malah dicethake wong ngono kowe ora dimik kok malah. Iya. Maka nyengkar nyengku Griya kula iki dhewe pasena. Bapak kula pengendang. Pak Ipong isih kempi-kempi karo ibuke wingi ke lho. Iya. Aku seneng kok asline. Karep ketok Bali wae to. Gek ning lampu merah iki ketemu wong edan muring-muring. Mbok sabar, Mbak. Ngopo kowe wong lanang ngono? Angger weruh wong edan kok pengen ngedusi. Pengen ngopeni. Ngadopsi kaya. Sekarang kuwi dhisik sing wis berhasil diadopsi saiki waras ki kae lho amin ces. Edan meneh karo-karo radio bae. Mimin tane ingkang
togeling esen. Oper ora? Oper. Masa ana to gireng dhewe, kiper maju. Zaza. Tak ngunjuk sik. Ngonalon. Tak mimik kira. Gah. Mbok. B. Kok nge-fly? Kok B? Biasane A. Lingsan yen ke muta. Lho Mbak, Mbak ini kan gini apa bawa atau nembang ngono ki nganggo kuda-kuda reng. Oh, ora sembarangan. Kok kuda-kuda. Aku sikile maju sisih. Oh. Kadang lah ben metune iki. Wah. Sos. Heeh. Ayo. Men ngelawah ngono ta. Iya, lelam. Kuwi kuwi njaluk grip kowe iki live TikTok ora kepek grip kebangetan sing delok dan. Lelam. Wis sampitan. Kangka. Uri Oke Mas Dan, iki wonten titipan salam saking Pak Amto. Salam kagem warga ikatan keluarga Candirejo kalian ikatan keluarga Semi. Bonje salam balik sampun tak. Welcome dulu. Ente nderek binga. Aku rat bagai ya 10%. Oh ya. Alhamdulillah. Piro sik transfere? Ada deh. Oh ya. Wis dana kenakalan kok. Aku ki kondang le dremis. Niate didol kok. Apa? Suarane lho. Apa luput? Kok njur ngono. Lho bener mboten. Lho leres. Nak kula ora ngarani. Iya. Mangga. Sapa ki? Tresnatulos. Aja karo guyu. Nyapa? Nadyan. Iki slak es. Iku kancane juang. Kancane juang lho. Tresnatulos nadyan eng. Tak tu bekas moro. Iki sing nunggoki dek ning bantul kae Pak. Wah. Wah. Jare rayine jenengan. Sapa sih iki? Langsung jaipong kae ya. Dadi komen gek sak anonan bae. Iya iki mepet le waktune. Iya. Yo. Iya. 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 Okay, yo.
Piye? Piye? Apa iya? Apa iya? Iya. Apa iya? Iya. Au. Oh, tak ke. Kedatan saya. Matur nuwun pun dipinangkani sedaya pamundutan ya. Satu kali aja. Iki hemat waktu. Iya, aja sok kulino ngulur waktu. Iya. Kok mbok menawa kok ujug-ujug Semar teko rene ra ya. Ayo. Nek Semar teko rene njur kowe, ayo. Kepeksane. Oleh gojek dicopot Semir masane Semar kaki wonge kodho. Ha. Aku ku mengaru Semar kuwi. Anggrone aku sene juara. Apa jenenge kondur kedaton? Wah. Ameng kere kok kondur kedaton anggere juara. Disusul Semar kuwi malah teko njaluk uler kambang. Ambuk aku dinahi anu to le wong tuwa kuwi ora ketang sinom-sinom. Telung rambahan apa ora akeh. Sepoto wis mumet ora sebane kok. Iya. Aku wae ana kutut manggung pelok barang bar kuwi dawah. Ketawang gonggo mina slendro kuwi apa enek kaya ngono kuwi. Semar kaya asine ora ngerti gendeng ning karepe sak ngerti gendeng. Andane aku meng karo Semar kuwi. Ha iya. Ning nek upama Semar apa ki jenenge ora teko mrene merga lara misale. Tak pujek-pujeke modar. Kowe kok kejem ngono to Le. Aben aku kuwi sebel jane karo Semar kuwi. Kuwi ndek utang aku barang. Ayo wong tuwa, anak karo wong tuwa kuwi wajibe iki apa mbayar budi ora kok tu anggap utang. Kuwi iki kewajiban kowe meneh dhuwit ning wong tuwa kuwi kewajiban. Kowe kerja ning perantauan wis pirang tahun bae? Pirang puluh tahun bae? Pendak-pendak tahun kowe ngirimi bapak ngirim ora sepiro karo sing tok entuk bandingane kowe iki entuk 100% bapakmu mung tok bagai 5% aku mung turane mung 0.5% saka bapak entuk mung ngirimi kuwi sisane tok nggo roke-roke tok nggo dem-deman ngono kuwi aku etel wae kok awe iki jan pancen bocahne katora tenan pokoke nek Semar ora rene saiki mergo lara mbuh kuwi larane masuk angin mbuh kuwi apa sebagainya wis pokoke engko awake dhewe kompak njaluk tanda tangan hitam di atas putih warisan wasiate Semar pokoke kabeh lemah diwariske menawa dadi rebutan. Setuju? Setuju wae aku ning kok garek Semar ayo makane kuwi kok kuwi garek apa ya jenenge awake dhewe iki lando warisan karo kepiye. Tadi ki aja ana nganti kesalahpahaman ki lho, Reng. Ha iya. Makane kuwi saiki ki akeh sing wong padha pedhet tali silaturahime ming mergo sak warisan. Ha iya kuwi oke. Iya. Kuwi wis bahaya ranae tenan kuwi. Nek iso iki mengko Semar ya di ben lara sisan. Pujekke modar ya suntik mati ora masalah. Oh iya. Setuju ta? Setuju nah. Wonten dawa. Sing arep kadum warisan sapa? Bagong. Kowe melu barang? Mboten. Mulai meng ngegongi Bagong men sampean ki nimbles Bagong. Wah, suwabet kepruk timbles nganggo amben. Mongko ukur 10.5. Waduh.
kowe piye iki, Mas? Walah, wah, kena fix. Oh, bahasane kok aneh-aneh. Gagar otak, Pak Gong, Pak. Gagar otak mben. Waduh, arep laran karepmu, ora yo karepmu iki Bagong muter nang ngene, Mbok Ben. Bojone Bagong sing nom tak bae wae. Iki Semar nek ora ditututi, wah ngrekoso wirang bebarang. Aku senengane kok ora. Mer. Ora ngono kuwi ta, Pak, matrape. Kok do kaya ngono senengane ora. Ben. Bagong tinggal ngono wae. Senengane kok ora. Bocah ngel-ngel ke wong tua dolan ora ngerti wayah mulih-mulih gawanane wong-wong wedok ora guna. Dile udule ketok dile kathokan ndur dengkul. Bocah ora dadi germo sasake. Bagong tangi yo. Aja turu iki wis jam 8 esuk Bagong. Bagong tangiyo Bagong. Tangiyo Bagong ora tangi kowe tak getak mongso borong kowe iso tangi. Semer tulung ana. Sampeyan ora ngerti. Wah, Bagong kaya mbaung. Kahanane ora iso dingerteni. Wah, niki kula nyuwun tulung nika kesaben napa, Pak? Minggir wak jemparinge ben metu demite. Ah, pon dicemparing mawon, Dul. Biar kabeh semareng karo Ndara Janaka iki senane iki kok ndadak sok sing sembrono iki mau ndadak iki mau ndadak cerita adoh warisan barang iki ngopo turu wah pancen wis ora mriki Gus iya Petro kon lakoning lekas linuta linuting kitung memangun manah rahayu wis
aku reti kowe kang slupan demit mau sore. Yo kowe nyokot barang. Marai rabias ora. Au. Au. Iki ora tak rica-rica saiki. Ora mudar-mudar. Kenapa, Gus? Kesesa rawuh panjenengan Kakang Semar. Kula wonten dawuh. Aku ngupadi murcane Kakang Mas Bratasena kabar sing wis mebar. Kakang Bratasena mlebu ana telenging Wana Marta. Kok iso, Den? Kok saged? Aku dhewe durung mangerteni Kakang. Ayo. Digoleki diupadi. Dununge Kakang Mas Bratasena dikandhi supaya bali mring pertapan Sabta Arga. Monggo kula dhengaken, Gus. Anak mojo lanting tenggeri. Sendika dawuh. Thank you.